Lo guys, aku ceritanya garep ngerok kumis karo jenggot jane urung dawa-dawa banget tapi wong wis risih main keton mandan esinom mandan tampil beda kerokanku ya aku gak midoki sending tutorial kayaknya akeh sing berpikir kena nganggo kerokan iki ya contohnya silete mungkin sekali pakai ataupun pindo ping telu lah ya. Aku bisa nganti ping pira bae guys. Orang percaya tak didokna carane ya iki carane silet tapi versiku dan versi keluargaku ya. Contohnya iki silet begitu dibuka set silet emang gua aja kenang kulit, entah kulit apapun, kulitnya menungsa secara langsung. Jadi garep ngemek sending bae iki natok menghindari seiku ya. Terus aja didamu nak bisa nak garap bersih ya karo gombal bae apa karo lap naring apa iki ora apa-apa. Sing penting aja didamu. Ya mbuh cocok mbuh ora, tapi sing ngena versiku selama ini nganggo jadi landepe kowe awet. Ya tek contohna. Jadi si aman terus. Aja kenang banyu barang tambah-tambah ya. Aja sembrono guling nganggo. Nah guling nganggo sembrono ya ora awet. Hampir dengan payu sekorakane. Apa juga? Aku tuh madu ngomong. Hah? Madu ngomong. Terus tanggungan apa? Lu bisa ngomong. Itu tuh jalan. Ada siapa? Oh, lu gendong kan kamu bukti bae kok salinan nang mburi. Dekap nang ndi? Kebanyakan biasanya tesaiki engko didamu. Kebanyakan biasanya. Tapi aja ya, guys. Nah didamu kok dadi kedol. Wis iki dhewe iki mbok kemis Jumat tok iku karo ketemu dene. Kemis tok. Cuma masuk libur tanggal 8. Jadi sing kering sih kapan? Jalan keringnya lah. Terus batik kae batik wadah. Apa wadah ora digablas kena? Ya ora. Iki dibalik kena. Wadah kae. Oh, sing tas. Iya. Iya. Iya lah dibayangnya ora yang kono. Iya lah. Umpang nang klik kae. Sebenarnya penjelasan mediasi. Nah, iki ya tutorial ya guys. Nah wis iki ya. Hah? Kasih napa MPG. Iya. Pol-pol iki. Klambi berapa apa guys? Iki. Kuwi mbok babi nek liwat mbok Sementing aja di damu, aja di kue.
Ya paham na ya men awet. Lawu wingi sore ning nang pedang ono tegam